Apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Oh ya Tak dulur jai- beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku Ojo guyu Iki aku nesu lho, iki aku nesu lho kan. Aku anggapmu apa ora? Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh pacarmu no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiar. Sing dia. Aja ngono kan, sing kae lho kan. Sing ndi? Sing Sing dalang kae. apa sing ndi? Pacarku mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki Lah kan. iya. Kok malah pamer iki piye kowe iki?